Wedhus melarat dipakani piye to karepe sungguh iki? Wedhus sak dipakan cah ndablek heram. Wes piye to sungguh iki? Nindi to arek iki? Lah malah nang kene piye brune iki? Tangi. Wes piye to kiri sitok malah nang kene? Tangi. Heh. Srene padi lho engko. Heh. Heh. Ngantuk aku men. Lah kok ndi lho raimu ya menak ngantuk. Nganu men. Bar nyarkem nang pondok nang geser 45 ngono lho. Lah ngono kelakuanmu malah turun nang kandang ra turun nang kamar. Hei, tangi yo. Piye lho? Aku arep turun kamar dibukane lawange karo Pak Di. Ya aku tidur di sini di tempat ternyaman. Yes, aku tak metu sik ngobrol nang kono. Sing enak. Iya iya iya, golek nggon sik ya. Aku mau ki critane ki mambu iki bar nyarkem nang register 45 ngono lho. Sing kene lho, pondok gubuk. Pondok gubuk. Oh, ala pondok gubuk dulu tanjakan ngene ta. Oh, ngono kae. Wah, nek mau murah-murah lho kono ki. Piroan? 20.000. 20.000. Minggah pindho. Bajak nang ngono. Elok kok piye? Kapan? Malam Jumat sesuk piye? Oh, malam Jumat, enggak abdal malam Jumat. Sunah Rasul. Oh iya. Kamu tahu toh? Kamu tahu toh? Acak Andi piye iso dhewe? Nek arek-arek gembreneng iki jane sedo omongne opo to, Le? Wes nek enek Pak Di, gak penak enek Pak Di nek. Ojo men, kok malah dadi gawe kok. Dan ini apa cak? Kowe tak rungokne kat mau gembreneng enek kandang iki. Iki lho Pak Di. Sungguh tak parah nih malah turun kandang wedhus gitu. Ini apa orang mau gini? Ya piyok mau. Mau gini wes tak gepiok ilo Pak Di malah ada etangi. Jadi ini balik ke register 45 kono lo mau arek iki. Kau nagi lo neng pondok pondok apa mau gule iki? Pondok sarkem mana lo Pak Di masa raro? Iyo, wih jenenge kumat meneh wih. Ya kui lo kui bolak balik wes tak kandani. Lah kapan gak mau lakoni ya? Kui jenenge ngerusak masa depan bangsa. Atau gak kena panggah ngunai ora sama lah aku minggat tau kan woy ora Pak Di tenan ora tak balik meneh engkau lah pohon minggat aku malah sopo jale eh aku sudah duit keluarga belas lho iki kulak no laku ngomong iki iling-ilingan lako no no oh jomo tobrak tabrak ya lah ngulu kui raya suno iangnya lah Pak Di diatur tau wongoh yang ngunuh wis tenan Pak Di ora mulai detik iki wis orang bakal lak baleni meneh. Oh, paling ya pengen ya rodok ngempet iki lah, mangkat. Ya iki berhubung rambane telo wis enak. Ana gendang dang arek nggih. Wek suket nggih campuran ramban dong telo iki. Aja gur ndograk meneh. Yo, mangkat yo daripada engko diusir karo Pak Di. Eh, mangkat. Ayo, mangkat. Yo, yo, mangkat. Alat wis siap kabeh yo. Yo. Beres, bendino, getah rabek, bek, iki gur bokal bakal tok. Lekasi enak enak enggak kuat enggak terus terusan ini jauh ya ini saya lah idang gon ini rong kan jalan ngobat ya ini obat aja ini saya soal yang obat lah kudeng ke sore kira penak hawa ini beres si raudi anak bucu ya si siji anak si siji beres atau balik ini opo ini ayo melok Cino aku saiki hawane. Kalau cinta sudah dibuang. Yuk. Eh, gendeng ora tak pikir-pikir aku ya. Gak apa-apa lah, lera gendeng gak pita loh. Kan. Kancok. Dur men karet tempat di sing iki ya. Paret sak eter yang jregur sitok lho. Kono yo netes belas ndak kuat aku. Kene mbok yo maro ne pah mertelu. Lho, bah. Tapi mending rebo karena saya 10.000 seminggu itu 30 kilo 10 kilo 100.000 seminggu pah nalai baju kudur suwe ngerasanya lagi ayo ngamuk tok rokok punya dia pah rokok sih lah pah rokok yo penghasilan 100.000 seminggu ya surya rakuat rakuat baju gue tak tahu sekarang juara sini ngamuk buka ya Allah kok ngamuk orang harus yang bayar nyapa loh. Oh, ya, oh. Dibongkar. Apa nih? Go.
Dah, darah kerek nyamuk pah aku gini. Aduh, malah karek sawet iki jane yo karo leren ndang-ndang coklate Pak Di iki koyone mening iki yo didol iki seseranku yo iki lho daras nang kene seminggu 100.000 mertelu lho rek mending karo iki didol dhewe ae Pak Di ora tau turut ladang lho pas sami nyamuk e jan makai ngolak juk banyu ngombe sik lau karo leren ngirek-ngirek kopi ayo. Ayo, masalah wong. Ayo, ada kene. Kene. Silos. Ngapa? Diwes, yo. Oh, masa bener gampang nyakep tau gak saya. Anu, seminggu ping papat. Seminggu ping papat no. Tuh, ngono ora aja iya. Tapi gelem ta wis tak jai. Ya gelem no. Kowe lali mepol bendino ngaji Pak Yai kono. Nek wayahe ngaji yo ngaji, wayahe nyatem yo nyatem to. Kowe entuk arek ndi jajale? Kowe iki lho sing entuk arek kaya ngono kok ngono. Wah. Ndak mampu aku lek ngene iki arek iki. Arek gungu lho iki. Jajan. Wah. Jadlon piyo? Jan ra sanggup aku. Blas asli. Wah, ngene iki ngarep kancane karo bidadari prepo enak yo. Aku yo bayangin. Tenang. Tapi anu lho, apa kuwi jenenge? Ento ora kok ben bidadari iki. Entok, Mak. Penggeranku nyarkem ae. Wis tak, entok-entok. Penting jumone lho, Mak. Jan, ngene iki sing gare masa depan bangsa rusak yo ngene iki lho. Ya kan kuwi lek awakmu to, Mak. Urip jan kok ora maju blas. Bendina megahe duit entek nyarkem. Ya saiki mu rasa ngomone sarkem-sarkem meneh engko lak konangan Pak Di malah diusir karo Pak Di lho kok. Opo piake sing muateng kok nek nyolong ya untungno yo yo beh. Tapi opo lho kelakuane ngarit suket bar tak obat iki ngene malah dirit lho beh. Woi, nyapa woi? Hei, ngarit Kang. Wah, lha iki suket bar tak obat lho ora malah tok rit iki. Ayo. Woi lo nggak jarang masuk ke hijau-hijau ya terano. Tapi lo obat itu obat dia ini orang remasa obat eh. Gancu ini lo ya. Le lada-lada tuh ya tau apa ya sak serku lah. Gila banget lo ini kok. Tapi ya tak deres sama lan. Wes serah satu karan. Kayak gemayo orang eh. Woi calon ini masih melok Pak Di sing kong sauge gitu ya. Oh. Beh, lepra yuk, rambahnya oke, bendino ngarit dong telo weh. Karo Pak Di kan gulik suket lho Kang, di campuran Kang. Beh, gatel kabeh gigi ani. Aku, jane yuk, megahinnya kiyo, ngene Pak Di lho deres gigi. Woy pelit yuk. Masa aku deres mertelu lho. Regois pula yuk, woy maro mentro joka aku. Mertelu, ada aku buat aku nanya Pak Di yuk. Iya ternyata, wongnya pelit. Masa yuk, aku nyarkem gak duit-duitku duit. Diusir ya lo, terus megahnya apa aku? Masa awak mau kerja usul gitu kan Pak Di Kang? Dulu toh, Kang pacaan gitu. Kayak ini bisa gitu tapi Kang? Duh, masa ini ben rajin lho, Pak Di ini seneng ngaruh orang rajin ini. Rabi ya, dilebok nih ini ke. Aku rabi anakku si Jan aku. Bisan, mulai iso melaku tapi Jan. Nomor akal tapi, gampang jauh jajan. Kayak deres nih Pak Di yuk. Hasilnya seminggu 100.000 lho Kang aku Kang mertelu lho beh jane ndak kuat rasane Pak Di aku ini kan corone koyo melok to tak pikir-pikir aku asline aku nyerah ya sare tuku dhewe cokak tuku dhewe mertelu lho dedek karet dira tau dipupuk bayangno lho Pak ndak kuat tenan rasane Pak Di aku apa dina iki lek bar tak semprot tak balekne Kang terus semprot ku rampung aku sing terus selarik iki tok nyemprot timah tok riti iki. Beh, ya iya lho Kang. Kowe iki piye to karepmu? Ayo pekok lho. Suketi jujuran mriyang ngene ya pok obat. Ki apa yo mari. Nek pok obat iki. Beh, Jan. Es mel aku ngobrol ning kono. Aku mau go banyu ngombe ning tas ora tak jimok. Aku yo melaket mau. Malah sukete pok obat. Kowe mbiyen melok Pak Dewi gara-gara apa Kang? Aku iki yo kuwi mau lho. Gara-gara ngebet ketemu lho. Kenapa? Kenapa Pak Di? Ya, ambil tuh kena-kena, Jek.
biaya lewe si melok Pak Dirian aku ini kan gerewang-ewang kan? Gerewang tak? Iya gaje ya? Gaje kadang ya saya ketemu seminggu minggunya ketemu ya jenengmu siapa? Jenengku Min ya kue? Sunga apa? Jenengmu siapa? Jenengku tau? Ha Dur Dur jenengku mas Dur sopo? Hah? Dur sopo? Dur Kio Dur Kio tapi curahanku Dur biasa ya oh anaknya Pak Min Patek Uduk loh aku anaknya tukang sengso kono loh Pran Uduk kaya tonggone kayak gandengane bapakku kaya bapakku jenenge nganu loh Sunar Uduk Parto Petrom loh oh Parto Petrom Julian kepengen titik di kancing Carkem Seneni harus dipecat ya jangan kabeh kio ngeyaki awakmu karo Pak Dino kowe yo urip tak krungokne yo gur sambat kowe betah kancan rucak kok ngono lho iki lara kancan karo aku ora ora sing gelem kowe anger ngobrol karo wong yo gur sambat lho gak pamu ya iya ya piye ngene iki yo ngene iki yo ora duwe apa ngono nang hotelan lho iya blas to ora duwe aku enek omah nyentil Pih, aku jenis Nek uwe anaknya Madang Disini nih, kalau Pak Dijayan tau kah Ya, lera Madang aku semuanya nih loh yan Kok meriang entek nih gue Ngono gue Iya jale gue, aku bingung Gana Isi enak sih disambat nih Lah iya Terus karep nih dia kaya Wes lah aku wis kok ndak kuat ngomongne kowe aku arep balik ra. Lah terus aku piye? Ya balik lah balik. Kowe karep kowe murpok kene engko tak prites arep cai arep hamjen plak prek ngono. Mata. Iye, balik aku. Balik ngono.